pengertian karo wong lanang. Pengertian apa? Bojone ning iso lho. Nah, iki dawa Allah. Lah mosok iso tumon ngadrek kok iso tangane iso nyemplang rai. Mergane mbok ben marai khusus iki beras. Dadi lek mesti sebelah jogete. Joget iki sing ngelentik ngene. Joget tok. Ajeng ajeng lan kapal udara. Iki ngene anu. Apa? Panggungnya kapasitas piro, Mas? Iki ketoknya melebihi batas masinya, Mas. Kapasitas. Iki sok. Cot, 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 cot. Yo ora ora kon medun yo iso. Kaya dige ngene-ngene lho kok iso jiat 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 jiat. Lah, penting aman. Penting aman. Yo, ora iku berkesemplang. Oh iya, gimana ana BPJS iki? Ana BPJS. Iki lho. Wong cilik iki kok. Nggih, pundi mawon, pundi-pundi nggih to. Ha, iki senengane. Allah. Iki senengane ngene, Bapak-bapak. Ya, sugeng rawuh, Mama. Lah, Pak. Njare dite, Pak. Iki apa teng ora ora dhuwit iki bukan semata-mata uang. Heeh. Dhuwit iki doa usaha dan takwa. Nggih. Amin. Ini kamu kali sinten, Mas? Mancing. Oh, mancing kocoknya macet caknya dong. Agak-agak sebrono. Iya, aku ini. Aku udah nyet tahun Cina loh. Boso Cina ya apa? Apa masa? Boso Cina aku apa loh? Tribun bangkong. Lala, usah lala, lala. Itu masa aku. Ini kutu-kutu apa bisa? Nah, iki munggah ya. Nggih, Mamah ya nututi nggih video. Nggih. Iku sampun dahar, Mamah. Sampun alhamdulillah. Mari nggih. Iki aja dene asin lho, Mas. Halo. Dadah. Ya. Mas Andre kita edrek bisa nggih, Mas. Ayo. Jumlah kulang jeluh.
aku seduhin itu cuma masuk angin ya. Kenalnya apa? Lainnya di sisi ini kok. Ya di pinti elan batung rumah saku kok iso. Yo orang terlalu mau apa aja terlalu webes ngapain gitu. Ayo, satu. Oke, mana suara? Mama. Ayo, gini yuk.